Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Mas Atok Pitan, teman. Pada kesempatan pagi setengah siang ini, ini pasang SBS lor. Dek empokan. Kurang sitok apa loro ya sitok iki ya. Lur, sitok stugel iki. Lang iki. Nah, teman-teman. Sitok pas teko ngono, teko kayune iki. Miang iki. Njulak tabok, minum juga tabok. Ingkon sitok numpang ngene lho, sak tabok pas. Kene. Yo. Yo sitane sitok udah sigap. Lek ngono apa di engko sing kono di grendakne kae, tugelan kae dadekne loro ngono, sigar tengah ngono. Sing kono sing kulan opo piye ngono? Rai rana ya. Rai tengah rana. Rai. Lah ya. Cara rana ya kena. Oh. Rai tengah rana. Rai tengah rana. Ini ya. Nah. Engko lek aja ngono sing numpang. Lah tak ukur iki numpang iki kan sak lubang ning kene. Setor harap kok. Lek loro, wingi kok mesti numpang sing rene numpang akeh ora ono mengko pirang lubang ngono. Turae. Kotos-kotos lur, keringete. Tak jagung-jagung. Ini kopi ini
tapi wong anu paling jura ora tampul ya paling ning kayune yo ora tampul yo tampul no tangso. Tuh masih ngukur teman-teman. Ini halnya piro? Halnya piro? Oh, kau juga kerja. Lain jo, kang awan kau lepo kok. Aku tas balik ya. Oh. Kita punya sikat pas. Tang bulu telu. Legone sing pinggir sing tengah ora dipaku gur sing isor sing dhuwur tok ngono, mosok iber. Ora. Heh. Megur. Oh. Tapi yo pas tok ngekres ngene. Yo ora. Ora pada iber. Garek embuh ke dawane garek dhisik ke dijukuk 80 ra salah. Roro 40 garek 100 widak. 100 widak berarti engko. 100 widak pindho 100 widak. 300 3 meter punjul yo Jon. Kuwi engko paling nyambung kok teko ngisor kene kok. Tumpuk. Ayo. Separuh numpang kene. Heeh. Berarti ku separuh. Heeh, separuh numpang tengah ae lungan. Apa pinggir mbah arang. Numpang. Ya ning pinggir. Numpang iki. Ini kelur, mulai Pak Tukang lur. Iki yo. Pak Tukang manggene ning kono. Arep njaluk SPS lur, ora njaluk nempel lur. Muncul Pak Tukang lur. Oke ya lur, terima kasih banyak sudah support mendukung Mas Tato Blitar. Mungkin videonya saya akhiri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Iku dhisik sing kono ke nganu kuwi sing ditumpang sing kono ae. Sing kono ke cuwil ngono iki satu. Sing dhisik. Iki ae no. Sing cuwil kok kan tidak ditumpangi dhuwure. Engko sing ditumpangi kan sing pinggir kono to? Pinggir kulo to? Heeh, berarti kok sing kono. Thank you.
Tinggal suruh orang ya. Kenapa ora? Kena no. Dicukil. Dicepon. Kayu kenean. Kena kena. Sembarang. Lah trek nek di lek nek dingetakne. Cukil dicukil wong-wong di paku. Iki piye dingetakne sik nek dingetakne? Mana lu wong tumpang ning dhuwure sing sitok kowe. Sik durane samare nyamare kutanan. Sembarang. Susuke. Saya pun bongong rongsi. Saya puasa kena. Hari biasa ni kali ke. Ya. Kayak oleh kan wis kutipan kae kan. Sing parane ngulon kae.